Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Retno wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika kita badhe sinau materi angka Jawa. Nah, para siswa, menapa menika angka Jawa? Monggo saged dipun gatosaken. Pangertosan angka Jawa inggih menika peranganipun aksara Jawa ingkang dipun ginakaken kangge mratelakaken wilangan utawi angka. Lajeng wujud angka Jawa menika wonten sedasa nggih kawiwitan saking aksara Jawa angka 0 dumugi angka 9. Wujud angka 0 menika kados angka 0, lajeng wujud angka setunggal menika kados aksara Jawa Ga. Wujud angka kalih menika kados aksara Jawa Le kados makaten, lajeng wujud angka 3 menika aksara Jawa Nga dipun paringi pengkal. Lajeng wujud angka sekawan mekaten kados angka 3 lajeng kados wonten setengah lingkaran. Lajeng wujud angka gangsal menika kados angka 3 lajeng wonten kados wonten talinipun ingkang mandhap. Lajeng wujud angka 6 menika kados aksara swara E. Lajeng wujud angka 7 kados aksara Jawa Lo. Lajeng wujud angka 8 kados aksara murda menapa Po. Lajeng kangge aksara angka 9 menika kados Ya. Nah, para siswa menika saged ngapalaken angka Jawa mawi tembang balonku ingkang cakepanipun dipun ewahi dados galangnya lunggah ludun elapoyo o galangnya lunggah ludun elapoyo o. Nah, mangke para siswa saged ngapalaken kanthi tembang balonku mekaten nggih. Lajeng menika wonten fungsi angka Jawa kangge nyerat menapa kemawon kadosta panjang, bobot, isi sawiyaripun barang, tanggal saha wekdal, gunggungipun arta, gunggungipun barang, nomor margi, griya, kode pos, nomor telepon, peranganipun karangan saha kitab suci saha wilangan pecahan. Nah, menika ingkang saged kita sinau dinten menika. Kados pundi caranipun nyerat angka Jawa? Monggo saged dipun gatosaken kangge pepanggihan salajengipun. Matur nuwun.